Masak sesuai request bocil yaiku bihun goreng. Pertamane nggodhog banyu, lah nek banyune wis umup mulak-mulak terus dicemplungno bihune, digodhog nganti ngene wae, rasa terlalu medhuk nemen-nemen. Lah untuk bawane iki ya bumbune ana bawang brambang karonan bawang bombay cah. Terus tak ulek nganggo kekuatan tenaga dalam nganti lembut. Lah nek wis lembut terus tak gongso nganggo minyak. Lah nganti aromane mateng, nganti aromane wangi. Lah mari ngono terus dicemplungi karonan irisan wortel, kayak banyu sithik ben supaya empuk. Lah iki kan aku luwehan kecap asin, tak cemplungi kecap asin karonan lada bubuk. Lah nek wis empuk wortele terus dicemplungi sawi ngono lho cah. Lah terus diorak-arik. Lah nek wis terus bihune sing mari digodhog mau dicemplungno, diaduk-aduk wis mateng cah. Lah terus terakhir diimbuhi karonan irisan bawang pre ben tambah wedhug. Lah request bocil bihun goreng sudah mateng. Lah dijamin ini rasane wedhug tenan.